Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Dumateng para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, hadirat, adik-adik sedanten ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Semoga ingkang sepindah kula kaliyan panjenengan sedanten sarang-sarang ngunjukaken puji lan syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit Allah Subhanahu wa taala tasih paring dumateng kita sedaya kathah-kathah kenikmatan, nikmat ingkang arupi sehat, nikmat ingkang arupi wekdal ingkang longgar, nikmat ingkang arupi kula lan panjenengan sedanten dipun paringi ketentreman wonten ing panggesangan kita. Salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu jamaah pengawasan wonten ing Masjid An-Nur ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing dalu ingkang saya punika kula kaliyan panjenengan sedanten sampun makempal nyawiji wonten Masjid An-Nur punika kanthi kita badhe ngaos kedap ewadene tema utawi pembahasan wonten ing pengaosan dalu menika inggih menika memakmurkan masjid. Para jamaah sekalian ingkang tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala, masjid punika bahasa Arab. Saking setunggal lafaz sajada yasjudu sujudan, masjidan ingkang artosipun sajada yasjudu sujudan menika sujud, masjidan papan panggenan kangge sujud. Wonten ing istilah langkung tepatipun masjidun, nanging ingkang terkenal masjidun menika wonten istilah bahasa.
utawi bahasa Indonesia ini pun etimologi asal usul kata saking bahasa Arab masjid bahasa Arab, madrasah bahasa Arab, hajat bahasa Arab, manfaat bahasa Arab, maslahat menika bahasa Arab. Terus bahasa Arab aslinipun kathah ingkang sampun mlebet wonten bahasa Indonesia kalian basa Jawa. Nah menika kathah sanget menawi kita oncai menika kathah sanget. Lan sakjatosipun gampil nyinau bahasa Arab menika gampil. Sebab kula lan panjenengan sedanten nalika salat bahasanipun bahasa Arab. Nalika maos Al-Qur'an, Al-Qur'anipun bahasa Arab. Leres napa mboten? Nalika uluk salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh menika bahasa Arab. Sakjatosipun kathah lafadz ingkang kita ungelaken saben dinten menika asal usulipun bahasa Arab. Wonten istilah syariat menika istilah bahasa masjid menika papan panggenan kangge sujud. Wonten istilah agami ingkang dipun maksud masjid inggih punika papan panggenan ingkang dipun khususaken kangge salat terus menerus saklaminipun. Dadi menawi menika sampun dipun nameaken masjid, sampun dipun wastani masjid, Masjid An-Nur menika kagem salat khusus saklaminipun. Sampun dipun wakafaken contonipun mekaten. Nggih mboten sedinten masjid, sedinten enjing-enjing mboten masjid. Tinggi pendopo utawi tinggi peken, tinggi pasar lah menika benten. Nggih masjid papan panggenan ingkang dipun khususaken kangge salat saklaminipun sakteresipun. Wonten salah setunggalipun hadis para jamaah sekalian, bilih Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring sabdanipun wonten hadis sahabat Jabir bin Abdillah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu shalah falyusalli. Sak temene lemah utawa bumi iki didadekke kanggo Nabi sallallahu alaihi wasallam kaliyan umatipun masjidan. Bumi iki sak kabehe dadi masjid kena dinggo salat. Nggih, menawi salat menika mboten kedah wonten masjid. Wonten papan pundi kemawon angsal kejawi namung kalih para jamaah sekalian. Menika kuburan kalian kamar mandi utawi WC. Badhe salat wonten kamar kepareng. Badhe salat wonten lapangan kepareng. Salat wonten mergi kepareng. Nalika sampun manjing wekdalipun nggih wonten perjalanan kepareng. Nggih mboten saged mandhap teng darat teng pesawat nggih angsal kangge salat. Sedanten saged kangge salat masjid. Menika benten kalian umat-umat ingkang sampun kepengker, umat Yahudi kalian Nasara. Salatipun kedah wonten sinagog utawi wonten gereja. Menawi boten wonten papan panggenan menika boten sah salatipun. Badhe salat kedah madosi sinagog. Saumaah menawi bahasa Arabipun sinagog bahasa kini, masa kini. Ya kedah madosi papan panggenan punika. Boten saged salat ten kamar. Menika umat Yahudi kaliyan Nasara. Lah umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utawi umat Islam dipun dadosaken
bumi punika sedanten masjid. Wa tahuron ingkang nomor kalih dados alat bersuci. Saged kangge tayamum. Dados wonten papan pundi kemawon menawi kita mboten wonten toya, ajeng wudu mboten wonten air, mboten wonten toya, kita dipun perintahaken pados penggantinipun wudu. Menawi umat ingkang sampun kepengker Yahudi Nasara menawi boten wonten toya menika ngenteni sedinten, rong dinten, telung dinten ngenteni boten salat. Nanging umatipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, umat Islam menawi boten wonten air, boten wonten toya, boten saged wudu menika tayamum. Lah tayamum menika kados pundi? Nggih, wonten nggih pundi kemawon menawi wonten debu ingkang sae. Fatayammamu sa'idan thayyiban. Tayamum ngendikanipun Allah taala sangka lebu nggih lemah ingkang sae. Lah lemah ingkang sae menika lemah ingkang boten wonten najisipun. Ampun tayamum teng kandang nggih kandangipun nggih kandang ingkang nggih reget. Tayamum ingkang cedhak kamar mandi lah menika mboten sae. Nggih contonipun menika tayamum. Nggih dipun tepukaken, dipun usapaken wajah kalian tangan sampun rampung tayamum. Mboten kedah tayamum menika dumugi sikut utawi dumugi nggih mata kaki menika mboten. Nggih namung kalih dipun tepukaken, dipun usapaken wajah, dipun usapaken telapak tangan, boten tangan standar, namung telapak tanganipun. Tayamum menika gampil. Agami Islam menika para jamaah sekalian gampil sangat. Lah menika para jamaah sekalian dipun dadosaken tanah sebagai masjid. Salat wonten papan pundi kemawon angsal. Nalika wonten sabit sampun badhe telas wekdalipun ya menika salat wonten sabit mboten napa-napa. Salat wonten nggih kereta utawi salat wonten pesawat, salat wonten papan pundi kemawon piyantun ingkang sakit, semanten ugi salat wonten nggih sak nginggilipun kasur. Nggih utawi wonten rumah sakit kedah salat. Istilahipun kula kepengin istirahat mboten salat pun kesel anggenipun salat pun puluhan tahun menika mboten wonten istilahipun mekaten. Nggih salat menika selamanya. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Nggih, wahai Muhammad beribadahlah kamu kepada Rabb kamu sampai datang kepadamu kematian. Terus para jamaah sekalian, alhamdulillah kita saged nindakaken salat menawi saged jumeneng nggih jumeneng, boten saged jumeneng ya menika lelenggahan. Lelenggahan boten saged ya menika berbaring. Nggih, berbaring boten saged kalih sare. Ya sare boten saged, sing penting kagungan niat, menggerakkan badan, mengredipkan mata, sing penting wonten niatipun, boten gugur kewajiban salat. Salajengipun para jamaah sekalian, fa ayyuma rajulin min ummati adrakatus shalah falyusalli. Maka siapa saja dari umatku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menjumpai waktu sholat hendaklah segera sholat. Ya, kalau nggak ada air ya tayamum. Ya menawi suatu ketika ya ketiga mboten wonten toya utawi listrikipun mati. Ya PDAM pun boten mengalir, boten wonten toya. Ajeng tumbas toya nggih boten wonten ingkang sadi. Ya menika tayamum. Menawi wonten toya kedah dipun tumbas, kita tumbas toyanipun kita wudu. Ya menika menawi wonten. Menawi toyanipun niki kangge ngunjuk menawi dingge wudu mungkin boten saged ngunjuk lah menika tayamum. Menika artosipun kita mboten duwe toya. Ya toya menika dipun unjuk, menawi dipun unjuk nggih mengke saged urip. Yen dinge wudu mboten saged ngunjuk ngelak mengke saged sakit.
Lah menika para jamaah sekalian mekaten nggih larah-larahipun kita kedah tayamum. Nggih, tayamum setunggal, kaping setunggal saged nggih salat kaping kalih, kaping 3. Nggih, salat maghrib tayamum, ajeng maghrib tayamum. Nggih, ajeng isya toyonipun dereng medal. Nggih, dereng batal saged salat melih, mboten sah tayamum malih. Sebab tayamum sebagai pengganti wudu. Nah menika nggih mekaten. Salajengipun para jamaah sekalian, menika masjid. Nggih, masjid menika artosipun papan panggenan ingkang dipun ginakaken kangge salat. Salajengipun para jamaah sekalian, keutamaan masjid. Nggih. Ingkang dipun wastani keutamaan masjid menika punapa? Masjid menika dipun sebataken wonten salah setunggalipun ayat bilih masjid menika langsung dipun sandaraken kalian asmanipun Allah. Wonten Al-Qur'an dipun sebataken wonten surat Al-Baqarah ayat 114, wa man adlamu mimman mana'a masajidallah ayyudhkara fiha ismuhu. Siapakah yang lebih zalim daripada orang yang melarang masjid-masjid Allah untuk disebut namanya? Menika dipun sebataken masajidallah, masjid-masjidipun Allah. Menika masjidipun nggih mboten kagunganipun sinten-sinten ingkang wakaf wonten, ingkang bangun wonten, nanging dipun wastani masajidullah, masjidipun Allah. Sebab punapa sampun dipun wakafaken ingkang kagungan sinten namung Allah Subhanahu wa taala. Menika nedahaken masjid menika sangat minulya, sangat agung. Sebab punapa langsung dipun sandaraken nggih wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Sesungguhnya masjid-masjid ini milik Allah. Janganlah kalian menyeru berdoa bersama Allah kepada yang lain. Terus menawi kita wonten masjid para jamaah sekalian, tujuan kita ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala kemawon, mboten dipun parengaken kita tumindak syirik. Syirik menika menyekutukan Allah, nyembah dumateng sakliyanipun Allah. Nggih, masjid dipun paringi berhala. Kados Kolomben nalika nggih zamanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam tasih wonten Mekah. Nggih. Salajengipun hijrah tumuju Madinah. Nalika Fathu Mekah tahun ke-8 Hijriah, Rasulullah menika memenangkan Mekah. Mekah dikuasai oleh Rasulullah. Ketika itu Rasulullah ingin masuk Ka'bah. Di Ka'bah situ ada 360 berhala patung. Ya. Menika Ka'bah menika kagunganipun Allah, kangge nyembah Allah. Nang tiang-tiang musyrikin Quraisy, tiang-tiang Mekah menika ndelehaken patung-patung berhala-berhala jumlahipun 300 menika kathah sangat. Ya, Rasulullah medal saking Madinah tumuju Mekah, menang patung kala wau dipun gebuk ngangge tongkatipun Rasulullah SAW, dipun hancurkan. Wajah al-haq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Telah datang kebenaran dan hilanglah kebatilan. Sesungguhnya kebatilan itu sirna, pergi. Terus para jamaah sekalian, masjid kagunganipun Allah kangge nyembah dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ampun ngantos masjid wonten patungipun, masjid kangge berhala. Ya kados dene ngendikanipun Ummu Habibah nalika hijrah tindak dateng
Habasyah, Ethiopia. Ethiopia ketika itu Nasoro. Ya, tiang-tiang Nasoro wonten gereja beribadah kepada Allah, tapi di situ digambar ya Nabi Isa, digambar ya nabi-nabi, digambar orang-orang saleh. Di situ menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Yang menika para jamaah sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya dipun kabari kalian istrinipun Ummu Habibah nalika Ummu Habibah menika hijrah wonten Habasyah Ethiopia sebelum hijrah ke Madinah. Salajengipun para jamaah sekalian, menika kedudukan masjid. Masjid menika kedudukanipun nggih agung sangat. Dipun ngendikaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul bilad ilallahi masajiduha wa abghadul bilad ilallah aswaquha. Wonten hadis ingkang sahih riwayat Imam Muslim. Tempat yang paling dicintai oleh Allah masjid-masjidnya, dan tempat yang paling dibenci oleh Allah pasar-pasarnya. Terus mereka para jamaah sekalian, masjid langkung sae tinimbang pasar. Ya nanging ya zaman sak menika nggih lari-lari menika nggih kenyataanipun generasi muda nggih menawi prei menika senengipun dolan teng masjid napa dolan teng mall menika. Nggih, mall menika nggih pasar nggih sami nggih. Nggih, in prei nggih tiyang sepuhipun sedih sebab yen dolan teng mall menika sangune kathah. Nggih, jarang cah enom kok dolan teng masjid. Nah menika nggih ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, papan panggenan ingkang paling dipun tresnani dening Allah nggih menika masjid. Sebab punapa masjid kangge salat. Mboten ateges pasar menika mboten sae, pasar menika nggih sae. Nanging kathah-kathahipun tiyang ingkang wonten peken menika nggih gampil gorohipun, gampil nggih sumpah palsunipun, gampil nggih ingkang boten sae. Benten kalian masjid-masjid insyaallah dados papan panggenan ingkang sae. Nggih, tiyang ketemu kancane biasanipun ketemu teng mall utawi teng peken. Jarang janji nanti kita ketemu di masjid. Nah menika zaman sak menika nggih kathah-kathahipun mekaten. Menika papan panggenan ingkang paling sae. Para jamaah sekalian, masjid ingkang paling minulya, paling agung, paling sae wonten ing muka bumi, wonten ing donya menika wonten 3 ingkang sepindah Masjidil Haram, Masjid Nabawi, kalian Masjidil Aqsa. Dan para jamaah sekalian wonten 3 menika masjid ingkang dipun dadosaken nggih masjid ingkang paling sae, nggadahi keutamaan. Sebab punapa salat wonten ing Masjidil Haram ganjaranipun 100.000 kali. Dipun lipetaken, dipun tikelaken 100.000. Nggih, salat wonten Masjid An-Nur Gayam menawi dipun bandingaken salat wonten Masjidil Haram nggih kacakipun pinten 100.000. Dipun bandingaken kalian Masjid Nabawi 1000 kali 1000. Kalau mau Masjidil Haram 100.000, Masjid Nabawi 1000. Masjidil Aqsa wonten Palestina nggih gangsal atus, wonten setunggalipun riwayat 250, 250 kali. Dan menika ganjaranipun ingkang netokaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angsal wahyu saking Allah Subhanahu wa taala. Terus menika para jamaah sekalian, nggih mboten wonten salat nggih di Masjid Agung Sukoharjo pahalanya sekian, mboten wonten. Sebab sama ya dengan masjid-masjid yang lain yang ada pahalanya disebutkan oleh Rasulullah ada 3. Itu masjid yang paling afdal, masjid yang paling suci. Ya masjid lain apa enggak boleh? Ya boleh, semuanya kita sholat.
Tapi 3 ini memiliki kekhususan. Kita dilarang pergi dalam rangka ibadah kecuali ke 3 tempat ini. Ya, mau ke Masjidil Haram atau Masjid Nabawi atau Masjidil Aqsa untuk ibadah loh ya. Sebab Masjidil Haram bisa tawaf, bisa umroh, bisa haji. Masjid Nabawi bisa ziarah. Masjid Haram, Masjid Nabawi wonten negara Arab Saudi. Masjidil Aqsa wonten negara Palestina. Sakmenika dipun kuasai Yahudi, Israel. Ini badhe tindak datang Masjidil Aqsa susah payah. Nah menika nggih kalau ben nate damai saged sakmenika susah malih sebab nggih konflik. Nah menika para jamaah sekalian nggih salat Masjidil Haram utawi Masjid Nabawi nggih menika mugi-mugi kita sedaya saged tindak mriku umroh utawi haji. Allahumma amin. Ingkang dereng haji nggih mugi-mugi saged nindakaken ibadah haji. Ingkang sampun mugi-mugi saged mriku malih saged ngibadah kanthi sak kathah-kathahipun. Allahumma amin. Salajengipun para jamaah sekalian ingkang dipun rahmati dening Allah taala, menika kedudukan utawi nggih keutamaan masjid. Sebab masjid menika papan panggenan ingkang suci, papan panggenan ingkang sae nggih lan ingkang paling sae masjid ingkang 3 kala wau. Salajengipun wonten masjid yang begitu agung, begitu mulia sesudah 3 masjid itu, yaitu Masjid Quba. Papan panggenanipun wonten Madinah. Quba menika wonten Madinah sebelah selatan. Ini menawi saking Masjid Nabawi badhe teng Quba menika 3,5 kilo. Nggih, badhe numpak taksi nggih paling 10 menit. Menawi jalan kaki samenika sampun dipun sediaken kalih pemerintah Arab Saudi nggih, jalan kaki dari paving. Ya, dalanipun sampun sae sanget. Ya menawi sampun dumugi Masjid Nabawi badhe tindak dateng Masjid Quba. Ya menika sekitar jalan kaki setengah jam menawi cepet. Menawi alon-alon lha menika nggih saged hampir 1 jam sebab teng samping-sampingipun menika kathah toko. Ya toko-toko dodol oleh-oleh, sepatu, klambi, minyak wangi, sajadah. Menawi mampir-mampir nggih tambah suwe melih. Nah menika nggih menawi kalomben Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saben dinten Setu tindak datang Masjid Quba. Dalamipun Rasulullah wonten Masjid Nabawi. Jalan kaki, kadang naik kendaraan. Kendaraanipun keledai. Datang mriku menawi boten kiyat mlampah wonten kados mriki sepur kelinci nggih golf ya namanya golf itu ya 10 real berangkat 10 real pulang 10 real. Nah menika nggih Masjid Quba. Masjid Quba kenapa dikatakan masjid yang ya masjid keempat yang memiliki keutamaan? Karena Masjid Quba itu masjid yang pertama kali dibangun oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika hijrah menika pindah dari Mekah tumuju Madinah. Menika pertama kali ingkang sepindah dipun gantosaken Rasulullah nggih menika damel masjid. Nggih wonten papan panggenan ingkang dipun sebat Amr bin Auf. Nggih wonten Bani Amr bin Auf. Nggih wonten mriku Rasulullah tinggal selama 14 hari. Mau mengerjakan sholat setiap hari mengerjakan sholat, tapi ini kita mau bikin masjid.
Yang pertama kali mau dibangun oleh Rasulullah masjid namanya Masjid Quba yang pertama kali dibangun oleh Rasulullah. Sehingga masjid pertama kali dalam Islam adalah Quba. Sebelum Masjid Nabawi. Ya Masjid Quba menika ya sebelum Masjid Nabawi. Masjid Quba. Ya dipun sebataken wonten Al-Qur'an. Kemudian orang-orang munafik membuat masjid tandingan wonten cedhakipun Masjid Quba. Masjid Diror, masjid kangge menyaingi, kangge nggih mengintai, kangge memecah belah kaum muslimin. Dipun sebataken wonten surat Taubah kisahipun. Allah Subhanahu wa taala ngendikaaken la masjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Rasulullah kalih tiang-tiang munafik menika diken salat teng Masjid Diror, masjid ingkang kangge saingan kala wau. Allah Subhanahu wa taala menegur, "Hai Muhammad, sungguh masjid yang pertama kali dibangun di atas ketakwaan sejak pertama kali, hari pertama kamu ke situ, itu yang layak kamu sholat di sana. Jangan sholat di masjidnya orang-orang munafik." Di situ ada orang-orang yang mensucikan diri. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang mensucikan diri. Orang-orang yang mensucikan diri maksudipun dipun sebataken wonten tafsir tiang-tiang Ansor, tiang-tiang Medina menika nggadahi kebiasaan menawi buang air kecil, buang air besar ya, selalu bersuci. Sebelum ada perintah untuk bersuci, sudah bersuci dengan batu, kemudian dengan air. Itu yang paling sempurna. Ya, dengan 3 batu, buang air besar atau buang air kecil, kemudian setelah itu dibilas dengan air. Ini dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala wonten Al-Qur'anul Karim. Menika para jamaah sekalian, nedahaken Masjid Quba. Sebab punapa? Salat wonten ing Masjid Quba 2 rakaat seperti pahalanipun umroh. Ini dipun sebataken man tatahhara fi baitihi summa ata Masjid Quba fa shalla fihi rak'ataini kana ka ajri umrah. Barang siapa yang wudhu dari rumahnya, menawi kita teng mriku wudhu saking penginapanipun, saking hotelipun, wudhu kemudian pergi ke Masjid Quba, kemudian di sana sholat 2 rakaat, maka seakan-akan pahalanya seperti pahala umroh. Terus menika para jamaah sekalian, pahalanipun ageng sangat, dipun sebat masjid ingkang nomor sekawan ingkang paling dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun para jamaah sekalian, keutamaan berjalan menuju masjid. Dados dipun ngendikaaken nggih, langkah yang paling berat untuk kaki kita ketika kita melangkahkan kaki ke masjid. Nah, menika para jamaah sekalian, meskipun nggih sanadyan dalemipun cedhak kalian masjid, nggih menawi nggih dereng dipun paringi hidayah menika awrat sangat. Sanadyan dalemipun tebi nanging sampun wonten hidayah saking Allah menika enteng badhe tindak dhateng masjid. Nah menika para jamaah sekalian, keutamaan melangkahkan kaki ke masjid yang pertama, orang itu akan dinaungi oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Dados piyantun ingkang cinta kepada masjid, tresna dumateng masjid, badhe dipun paringi nggih pepayung, badhe dipun paringi nggih edum-eduman. Ya, edum-eduman menika sak menika kathah, Pak. Nang jengben wonten dinten kiamat mboten wonten papan kangge ngedum. Nggih,
papan menika panas sedanten, srengenge dipun cedhakaken. Srengengenipun namung jarakipun para jamaah sekalian namung sekitar 1 mil, 1,5 kilo. Padahal sak menika nggih jarakipun jutaan kilo sampun panas. Sampun benter. Nggih, kalau benjang indah punapa nggih 1,5 kilo, 1 mil. Nggih, bentar sangat. Lah piyantun ingkang dipun naungi dening Allah Subhanahu wa taala wonten naungan arsy-pun salah setunggalipun inggih menika wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, yaiku sakwijining wong atine tansah cemendel ana ing masjid. Terus menika atinipun manahipun selalu terikat, selalu ingat dengan masjid, kemanapun dia pergi yang dicari masjid dulu. Ya, nanti kalau kita pergi waktunya sholat, kita sholat di mana? Menika piyantun ingkang atinipun sampun cemandal wonten masjid. Menawi wektalipun longgar, ayo tidak datang masjid. Ya, umpami rapat nggih rapatipun wonten masjid. Ya sabibaripun sholat badhe ngaos sekedhik wonten masjid. Ya masjid langkung-langkung wonten salah setunggalipun acara pengaosan utawi ngrembak punapa ingkang manfaat menika masjid. Ini menika setunggal tiyang ingkang atinipun sampun cemendel wonten masjid. Salajengipun para jamaah sekalian, keutamaan yang kedua bagi orang yang berjalan menuju masjid, berjalan menuju masjid akan diangkat derajatnya dan akan dihapus dosa-dosanya dan ditulis kebaikan-kebaikannya. Menika ngendikanipun Rasul wonten salah setunggalipun hadis, wa ma min rajulin yatatahharu fayuhsinut tuhur tsumma ya'midu ila masjidin min hadhil masajid illa kataballahu lahu bi kulli khutwatin yakhtuha hasanatan wa yarfa'uhu biha darajatan wa yuhattu anhu biha sayi'atan. Terus tidaklah salah seorang yang berjalan menuju masjid kecuali Allah akan catat di setiap langkah yang dia langkahkan satu kebaikan. Kita melangkah setunggal para jamaah sekalian, setunggal kebaikan. Menika nembe setunggal langkah. Nggih. Dipun angkat derajatipun. Dipun busak. Nggih, dipun busak kesalahanipun. Dados nembe setunggal langkah angsal 3. Nggih, kesaenan dipun catat, dipun angkat derajatipun setunggal derajat, dipun busak setunggal kesalahan. Menika nembe melangkahipun nembe sepindah. Nggih, menawi kita melangkahipun langkung kathah, ganjaranipun langkung kathah. Nah menika nggih saking salah satunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken Imam Muslim. Salajengipun para jamaah sekalian ingkang nomor 3, ketika dia pulang dari masjid menuju rumahnya, dia juga dicatat yang sama dengan ketika berangkat. Terus nalika mantuk sami. Lah kita mantuk menika mboten tidak datang masjid, nanging ganjaranipun sami nalika kita mangkat tidak datang masjid. Lah menika para jamaah sekalian, kemurahanipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun para jamaah sekalian, ketika kita melangkahkan kaki ke masjid sesudah wudu, maka akan diampuni dosa-dosa kita. Terus para jamaah sekalian, ketikanipun Rasulullah SAW wonten hadis Utsman bin Affan,
Man tawadda'a lis-shalat fa asbagha al-wudhu thumma masya ila shalah al-maktubah fa shallaha ma'an nas aw ma'al jamaah aw fil masjid ghafarallahu lahu dzunubahu. Sapa wonge sing wudu nyempurnakake wuduke lan mlaku mangkat nyang masjid niate salat bareng jamaah, maka diampuni dosa-dosa yang telah lampau. Terus para jamaah sekalian, dosa-dosa kita menika sampun kathah. Dan menika antawisipun nggih Allah busak dosa kita nalika kita wudu rumiyin kanthi sempurna wonten dalem sawibaripun mekaten kita tidak datang masjid. Wonten perjalanan batal kita wudu malih mboten napa-napa. Ya menika menawi nggih ingkang paling sae langkung sae wudu wonten dalemipun. Wudu wonten masjid nggih angsal mboten napa-napa. Nanging menawi sempurna wudu nggih mungkin nggih saged wudu malih wonten masjid menawi dipun betahaken. Salajengipun para jamaah sekalian, bilih tiyang ingkang melangkah tindak datang masjid, Allah akan menyiapkan untuknya sebuah rumah, ya, rumah untuk tamu. Yes, Allah akan menjamu, maksudipun Allah badhe menyiapkan jamuan di surga. Terus tiyang ingkang melangkahkan kaki wonten masjid, tindak datang masjid, Allah menika badhe nyiapaken perjamuan. Kados ini kita menika dados tamu. Allah Rasulullah ngendikaken man ghada ilal masjid aw raha a'adallahu lahu fil jannah nuzulan kullama ghada aw raha. Barang siapa pergi ke masjid pada waktu pagi atau sore atau siang, maka Allah telah menyiapkan untuknya di surga tempat tinggal setiap kali dia pergi waktu pagi atau sore. Ya, wekdal sore, wekdal nggih dalu wonten surga sampun dipun siapaken papan panggenan. Lah menika papan panggenanipun wonten swarga mboten saged dipun bandingaken kaliyan donya. Menawi donya contonipun kita badhe tindak dateng Jakarta contonipun. Sampun dipun siapaken wonten mriku hotelipun. Sampun dipun siapaken nggih taksinipun. Sampun dipun siapaken ingkang ngancani menika remen sanget. Nggih, langkung-langkung wonten swarga. Nggih. Hotelipun sampun dipun siapaken. Hotel mboten sami kaliyan donya. Wonten swarga panggenanipun langkung sae. Boten saged dipun bayangaken. Nah menika para jamaah sekalian, nggih tindak datang masjid menika kathah sanget ganjaranipun. Menika dipun riwayataken Imam Bukhari, Imam Muslim, hadisipun sahih. Nggih menika wekdalipun gasik menawi teng masjid nggih gasik. Gagi-gagi. Nggih, saderengipun salat nggih dipun usahaken sampun wonten masjid. Salajengipun para jamaah sekalian, barang siapa yang pergi ke masjid untuk sholat berjamaah, namun ada orang yang mendahuluinya. Biasanya dia datang pertama, ada orang yang mendahuluinya, maka dia akan mendapatkan pahala seperti dia datang duluan. Biasanipun contonipun ya salah setunggalipun jamaah menika gasik. Nanging wonten ingkang disiki sampun dhisik sampun esuk nggih menika wonten ingkang disiki. Biasanipun pertama kali menika ganjaranipun boten dipun kirangi. Sami nalika piyambakipun kados-kados gasik utawi
nggih pertama kali datang ke masjid. Salajengipun para jamaah sekalian, barang siapa yang bersuci kemudian keluar menuju sholat jamaah di masjid, menunggu di masjid, menunggu sholat itu di masjid, seakan-akan dia pahalanya seperti orang sholat, padahal namun tengok-tengok, nunggu sholat dipun iqamati, sholat dipun tegakaken. Idza tawaddaa ahadukum fi baitihi tsumma atal masjid kana fi sholatin hatta yarji fala yakul hakadha. Terus barang siapa yang wudu di rumahnya kemudian datang ke masjid, seakan-akan dia dalam keadaan sholat. Ya, kita contohnya pun kados dalu menika sak sabibaripun sholat Isya kita lenggah wonten masjid, nggih kita mengke kondur nggih datang dalam kita griya kita. Lah kita nalika nenggo wonten mriki dipun catet kalian malaikat ganjaranipun kados tiyang salat. Ya sebab menapa? Ya sebab kita sampun salat, ya kita badhe kondur, ya nanging wonten ingkang saestu wigatos nggih menika menuntut ilmu. Semanten ugi nalika kita datangipun menika gasik nggih dereng wonten nggih muadzinipun dereng rawuh, kita nenggo bar adzan kita salat sunnah terus kita nenggo. Nah nalika kita nenggo ganjaranipun kados tiyang salat. Dan menika para jamaah sekalian, Allah Subhanahu wa taala Maha Pemurah. Salajengipun para jamaah sekalian, berjalan menuju sholat jamaah di masjid termasuk satu sebab di antara sebab-sebab kebahagiaan di dunia dan akhirat. Terus bahagia menika sederhana para jamaah sekalian. Antawisipun sebabnya kita datang ke masjid. Ya menika bahagia. Bahagia itu enggak harus mahal. Ya bahagia menika mboten kedah nggih diberi rezeki yang banyak, diberikan harta yang banyak. Ya bahagia, tersenyum bahagia, sehat bahagia, apalagi bisa berangkat ke masjid sholat 5 waktu, lah menika kebahagiaan yang luar biasa. Kemudian para jamaah sekalian, salajengipun adab-adab menuju masjid. Yang pertama adabipun nggih tata caranipun ingkang langkung sae, wudu rumiyin wonten dalemipun kanthi sempurna, menyempurnakan wudu. Ya ampun ngantos aku nyang omah tak wudu separuh, aku tak tutuke nyang masjid separuh, lha menika dereng sempurna. Ingkang sempurna nggih wonten dalemipun piyambak-piyambak menika nggih langkung sae. Nggih wonten masjid nggih pareng nggih ingkang sae nggih menika wonten dalemipun nggih saderengipun tindak dhateng masjid. Ingkang nomor kalih menjauhi bau yang tidak sedap. Di dalam sebuah hadis Rasulullah SAW bersabda, "Man akala thuman au basalan falyatazilna au liyatazil masjidana wal yaqut fi baitihi." Barang siapa yang makan bawang putih atau bawang merah, maka hendaklah menjauh dari kita, kata Rasulullah SAW. Atau menjauhi masjid kita, duduk saja di rumahnya. Dalam sebuah hadis disebutkan, fa innal malaikata tata'adza mimma yata'adza minhul ins. Sesungguhnya malaikat terganggu sebagaimana manusia yang di dekatnya juga terganggu. Dalam sebuah lafaz
man akalal basal wathawm wal quras fala yaqrabana masjidana. Barang siapa yang makan bawang putih, bawang merah, ya, semacam bawang yang baunya menyengat, jangan mendekati masjid kita. Fa innal malaikata tata'adza mimma yata'adza minhu banu Adam. Karena malaikat terganggu sebagaimana manusia yang di dekatnya juga terganggu. Mereka para jamaah sekalian, ya makan ya bawang ingkang dipun maksud mentah. Ya menawi bawang sampun dipun masak biasanipun boten bau. Ya menawi ya lalapanipun bawang ya putih, bawang ya bawang merah, bawang brambang. Lah menika ya jangan sebelum sholat, atau kalau mendekati sholat setelah itu bersiwak atau gosok gigi. Ya jangan sampai baunya nanti mengganggu teman dekatnya. Dan dikiaskan ya dengan bau-bau yang lain. Ya bau ya keringat, ya baju pun ya sudah 4 hari seminggu tidak diganti, lah menika akan mengganggu orang yang di dekatnya. Lah menika para jamaah sekalian, nggih etika utawi adab ingkang dipun ngendikaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa saestu nggih makan bawang merah ya dipun praktekaken. Bawang merah ya kalau dimasak mungkin tidak berbau, tapi kalau langsung dipakai lalapan ya, kalau bawang ya Bombay, bawang Bombay menika yang besar itu ya. Ya, itu sebagian orang dari negara Hindia, Bangladesh itu lalapannya ya Bombay. Ya bawang, kalau nggak pakai bawang itu ya kurang mantap. Ya, menika seperti itu. Dan kita kalau makan apa sate ayam, sate kambing tentu kan makan bawang atau ya bawang merah. Ya, seperti itu. Ya kalau mentah sebaiknya ya nanti ya ada jarak ya dari sholatnya biar tidak mengganggu orang yang di dekatnya, ya seperti itu. Kemudian yang ketiga, mengambil pakaiannya yang terbaik dan berhias ya dengan hias yang diperbolehkan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid." Dalam surat Al-A'raf ayat 31 Allah berfirman, "Wahai anak Adam, ambillah perhiasan kalian ketika mau sholat, ketika mau menuju masjid untuk sholat. Ya minyak wangi, ya parfum bagi laki-laki, ya kemudian pakai baju yang ya bersih, sarung yang bersih, ya kemudian ya masjidnya kita ya bersihkan, ya kita sapu, kita pel, kita kasih minyak wangi. Ya masjid kalau parfum ada wanginya ya menyebabkan orang sholat tenang. Tapi kalau masjid ya sudah nggak karu-karuan lah, nanti sholatnya nggak tenang, nggak khusyuk. Kita tidak menghormati masjid, tidak mencintai masjid. Rasulullah SAW beliau bersabda, Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala maha indah dan mencintai keindahan. Allah maha indah, maha baik, mencintai keindahan. Ya dados ya pakai baju yang bagus. Ya kalau pakai sandal yang bagus bagaimana Pak? Ya nanti sandal yang bagus-bagus nanti hilang. Ya sandalnya yang biasa-biasa mau ndak? Ya ndak kleru kalian kancanipun. Ya wonten ya jamaah teng masjid kota sana jauh, ya ini baru beli sepatu, sepatunya harganya 2 juta, ya dibawa masuk masjid tiba-tiba nggak ada. Ya mereka berarti wonten tiyang ingkang remen, tiyang ingkang badhe ngambil ya sepatu nipun. Nah menika nggih
Ampun ngantos kita sholat malah mikir sepatunipun, mikir sandalipun. Nggih. Sandal kan diletakkan di luar. Sholat pakai sandal napa angsal? Nggih. Pada asalnya umatnya Nabi Muhammad sholat pakai sandal boleh. Nggih, sholat ngangge sandal. Yahudi tidak boleh sholat pakai sandal. Tapi ketika kita masjidnya kalau mben zamanipun Nabi masjid ngangge tanah pasir. Ketika itu Nabi sholat pakai sandal, sahabat sholat pakai sandal. Lah menika menawi kita badhe sholat pakai sandal wonten Masjid An-Nur, mangke sing ngresiki sinten? Sing ngepel sinten? Nggih. Mungkin karpete ingkang nyedot sinten. Lah menika nggih lebih baik tidak pakai sandal. Kalau zaman dulu zaman Nabi salatipun wonten pasiripun, wonten tanahipun mekaten. Nah menika para jamaah sekalian benten kondisinipun, benten zamanipun. Yang tetap pakai sandal boleh suatu ketika sholat pakai sandal tidak mengapa. Sholat wonten Masjid Nabawi, wonten pelataran itu pun tebih pakai sandal. Musim dingin pakai sepatu nggak apa-apa. Kalau di masjid nggak boleh, nanti dimarahi polisi. Sebab karpetnya sudah bagus, nanti ngotori karpetnya. Selanjutnya pun para jamaah sekalian, di antara adab atau etika ketika mau menuju masjid berdoa keluar dari rumah, Bismillah tawakkaltu 'alallah wala haula wala quwata illa billah. Dengan menyebut nama Allah, aku bertawakal kepada Allah, serahkan urusanku kepada Allah. Tidak ada daya dan upaya kecuali hanya milik Allah. Nah, menika para jamaah sekalian, doa nipun mengatakan di antaranya Allahumma inni a'udzubika min an adilla au udalla au azilla au uzalla au adlima au udlama au ajhala au yujhala alayya. Nah doa ini pun kathah sagedipun paling boten bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Salajengipun para jamaah sekalian, janganlah seseorang menggabungkan antara jari-jarinya ketika menuju masjid sebelum sholat. Ya, mekaten utawi mekaten sebelum sholat. Ya, sesudah sholat mboten napa-napa. Di rumah tidak mengapa. Ya, tapi kalau sudah sampai masjid menunggu sholat lah menika dipun awisi mekaten utawi mekaten. Ya, contohnya pun menika di antara hikmahnya ini seperti orang malas. Nah menika ini dihindari yang seperti ini. Rasulullah SAW bersabda, "Idza tawaddaa ahadukum fa ahsana wudhu'ahu, tsumma kharaja 'amidan ilal masjid fala yushabbikanna baina asabi'i fa innahu fi shalah." Karena kita berada di masjid menunggu sholat itu seakan-akan kita sholat. Kalau seperti ini bukan sholat, ini yang dibenci ketika sholat. Yang berkata. Salajengipun berangkat ke masjid dengan pelan-pelan, tidak tergesa-gesa, tidak lari-lari. Rasulullah bersabda, "Idza sami'tumul iqamah famshu ila shalah." Kalau kalian mendengar qomat sudah dikumandangkan, berjalanlah ke masjid, ke tempat sholat. Wa alaikum as-sakinah wal waqar, dan wajib atas kalian untuk tenang, tidak tergesa-gesa. Wala tusri'u, ojo cepet-cepet. Fama adraktum fasallu, yen kowe oleh rakaat maka ikutilah, sholatlah bersama imam. Wa ma fatakum fa'atimu, sing dek mau kelewat engko sempurnakan. Nah menika para jamaah sekalian, nggih menawi imamipun ruku nggih kita ruku, imamipun takbir kita takbir. Ning mboten sah pun qomat terus kita melayu. Terus teng jero masjid lali dhewe pun wudu napa dereng.
Nek wau nggih kena najis napa mboten, malah ragu-ragu dengan tenang. Ini mboten sah balapan. Adik-adik mboten sah balapan nggih? Mboten sah melayu mungkin ndak tiba. Ya menika nggih dipun awisi dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing angsal nggih angsal 3 rakaat mboten napa mengke sing 1 rakaat dipun sempurnaaken. Gur angsal 1 rakaat mboten napa mengke sing 3 dipun lanjutaken bar salam. Nah menika agami menika gampil. Dados para jamaah sekalian antawisipun menika adab menuju masjid. Kemudian sesudah itu di antara adabnya melihat ke sandalnya sebelum masuk masjid. Ya kalau zaman dulu sandal kan dibawa ke masjid. Lah kalau sandalnya ada kotoran itu ditinggal. Kalau sekarang tanpa sandal berarti langsung ditaruh di luar. Ya itu diperhatikan kalau kita sampai ke masjid. Kalau mungkin mengenakan ada kotoran dan yang lain sebagainya, dibersihkan di luar masjid. Kemudian diantaranya adabnya mendahulukan kaki kanannya ketika masuk masjid. Kemudian berdoa a'udzubillahil azim wa biwajhil karim wa sultanihil qadim minasyaitonir rajim. Atau doa yang terkenal bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Doanipun kathah saged dipun apalaken setunggal mboten napa sing penting dipun waos. Allahumma iftahli abwaaba rahmatik, namung Allahumma iftahli abwaaba rahmatik 4 kata. Allahumma iftahli abwaaba rahmatik. Nah menika ya Allah bukalah untukku pintu-pintu rahmat panjenengan. Menika doa kepada Allah ketika kita masuk masjid. Kula lan santen nyuwun dumateng Allah supados Allah bikaaken pintu rahmatipun. Pintu rahmatipun saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Yang berikutnya ketika masuk masjid, kalau keluar Allahumma inni as'aluka min fadlik. Menawi badhe medal, kalau wau kan masuk kaki kanan, keluar kaki kiri. Keluar kaki kiri, masuknya dilepas dulu sandalnya, kaki kanan masuk terlebih dahulu, keluar kaki kiri. Doanipun punapa? Allahumma inni as'aluka min fadlik. Duh Allah, sak temene kula nyuwun dumateng panjenengan saking karunia panjenengan, peparingipun panjenengan. Dados menawi kita medal saking masjid badhe nyuwun rejeki dumateng Allah. Kula badhe nyambut damel, kula badhe tindak dateng peken, kula badhe teng pundi kula nyuwun kemurahan panjenengan duh Allah Subhanahu wa taala. Lan menika para jamaah sekalian, doanipun antawisipun mekaten. Menika mbok menawi punapa ingkang dipun aturaken sampun cekap nggih menika. Yen kathah-kathah nggih tesih kathah menika ingkang dipun waos dugi jam sedasa nggih tesih saged menika catatanipun tesih enten. Dipun lajengaken napa sampun cekap? Sampun cekap Bu nggih? Nggih, sampun dalu nggih, mungkin malah mboten mlebu sedanten nggih. Sekedhik nanging mlebu nggih dipun pahami menika langkung saya tinimbang kathah lha menika namung lewat kemawon. Mbok menawi mangkaten punapa ingkang kita aturaken nggih menawi tasih wonten wekdal sumangga ingkang badhe nggih wonten pitangletan punapa nggih ingkang magepokan wonten babagan agami dipun sumanggaaken. Ke masjid pakai motor
ngitungnya gimana gitu ya? Kan nggak pakai kaki, nggak pakai melangkah. Ya sama akan mendapatkan pahala sesuai dengan putaran rodanya. Ya, putaran rodanya. Ya gimana kalau pakai mobil juga sama, langkahnya kan putaran rodanya. Ya kalau pakai jalan kaki mungkin ya sampai sana sudah selesai karena jauh. Ya boleh pakai sepeda ontel, pakai motor, pakai mobil, gonceng, atau ya ada yang membutuhkan kursi roda, bawa kursi roda, buat nopo-nopo. Ya, sing penting saged tidak datang masjid. Ya zaman para sahabat wonten ingkang wuta. Ya, tunanetra niku tesih datang masjid. Krungu adzan dipun perintahkan Nabi Muhammad datang masjid. Ya tesih saged tindak. Lan wonten tiyang ingkang sampun boten saged menika kedah dipun papah. Nggih, dipun tekaken wonten shaf saderengipun salat dipun papah piyantun kalih. Wonten zamanipun sahabat menika nggih mekaten. Nggih menawi saged nggih ampun ninggalaken nggih salat wonten masjid. Menika nggih Pak Taufik. Ibu-ibu nggih yen ngangge teken langkahe telu nggih berarti nggih. Langkah nggih. Menika nggih sami mawon nggih. Setunggal langkah dipun catet setunggal kebaikan, dipun angkat setunggal derajat, dipun andhapaken setunggal kesalahan. Nggih. Setunggal langkah menika 3 angsalipun. Menika para jamaah sekalian kata sangat nggih keutamaan saking Allah Subhanahu wa taala. Mbok menawi cekap semanten ingkang saged kawula aturaken wonten leresipun punika namung saking Allah Subhanahu wa taala. Menawi wonten klenta-klentunipun anggen kawula matur menika saking kawula piyambak nggih. Menawi kita akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.